Oleh kepingin iku lak nggih nek urusan akhirat to. Tandane slamet nggih niku enten sekawan. Di antarane tanggane slamet. Tandane duduk tanggane keliru. Tandane alamate slamet. Tanda-tandane slamet iku nek ndelok wong iku, nek ndelok urusan akhirat ndelok ndukure. Terus marono awake iso niru. Cak Di ku lho rek wakas jamaah. Aku kok kalah mbek Cak Di. Nek ndelok urusan donya ndelok nisare, cek iso syukur nang Gusti Allah. Cek duwe ati welas, cek iso duwe ati iso alhamdulillah syukur. Niki diwalik. Agama gak patek ngreken ndelok donya ndelok ndukure. Apa maneh kadek diobong-obongi bojone. Iku lho Mas bareng sampean nyambut gawe iku wis iso bangun omah tingkat sampean turun ya Mas. Panas sing lanang tambahan. Wis salah ngono. Jane wae leren iki. Nek tandane slamet iku nek urusan akhirat ndelok ndukure, nek urusan donya ndelok ndisore. Nek urusan akhirat ndelok ndukure niku muga-muga aku iso niru. Muga-muga aku iso aja trima ngoten. Nek urusan akhirat kuwi ku wakas salat jamaah nang nggone musala. Meneh tak disiki. Cara nek biyen niku budal Jumatan sing dhisik dhewe oleh unta. Mari ngono oleh sapi, oleh wedhus, oleh saiki gak usah ngoten niku. Kok kari-karian kok budale. Padha gak oleh saiki. Nek biyen cilikan kula ngoten nggih, sing sepuh niku nggih. Lah waduh awak dhewe kari rek ora ndok. Meneh tak oleh petik. Meneh Jumamane tak oleh wedhus. Nek urusan akhirat ndelok ndukure. Cek selamat. Nek urusan donya ndelok ndisore. Cek selamat. Nek ngoten tok. Nek kualik gak selamat. Loh. Masya Allah. Lah nek sampean urusan donya ndelok ndukure ya lara kabeh sih. Ya gak iso syukur. Sapa ae kurang. Aja cacak sing duwe dhuwit sing gak duwe dhuwit kurang kok. Ngene iki ya nyekel dhuwit 1 miliar. Dandani omah tuku lemah kurang kok. 2 miliar. Kurang kok ngelamun ae kurang kok. Apa? Wis padha pengalamane iki. Ndelok guyune iki. Lho, nggih niku donya, kek ana pira ae kurang. Wis ah. Nek gak disyukuri ya kurang ae. Disormu sik akeh. Nek gak ngono gak iso muni alhamdulillah lambene tok. Alhamdulillah mali rezeki menene anu oleh sambatan. Nek kula balik niku muni. Aja kuwatir. Dhuwit iku gak iso entek. Cuma gantian nyekel. Mek ngoten tok sih. Mboten ngarek iki gak sing duwe dhuwit. Kula mboten dhuwit-dhuwit blas, gak percaya kula. Pasti 2000, 5000 nyekel. Gak ngira sakniki gak dhuwit-dhuwit blas iki. Gak percaya nek mangkane kula terus sanjang. Saiki iki golek wong melarat gak patek ana. Utawa gak ana nek bahasa ngomong ngene. Wong ngomong aku gak duwe apa-apa, sepeda motore loro kok. Nek wong sambat akeh. Niku nggih boleh apa nek gak ndelok ndisore engko gak iso syukur nang Gusti Allah. Wong nang Gusti Allah sambat tok ae. Gak tau muji syukur sambat ae. Mari ngono ngoten niku lho. Nyemplungi koyo conto ngene niku. Nyemplungi kotak masjid mane Jumatan niku. Tekoe wis kari nyemplungi 2000. Nun sewu nang ngarep dhewe. Jare malaikat 2000 yang ngrusak barisan. Teko kari njaluk ngarep. Ya gak apa-apa ya. Mari ngono njaluk. Ya Allah, nyuwun rezeki sing lancar, sehat lahir batin, anak-anak sing soleh-solehah, mlebu swarga tanpa hisab.
Cari malaikat 2000 njaluk muji akeh. Duh. Yo nang mall lho sangu akeh kok. Nang masjid gak tau sangu. Jane gak tau sangu terus mboten kula mboten anu niku wau lali. Jane gak tau. Makane lali. Lalu terus nang masjid iki golek bathi ngoten ta. Ya gak ono agama kok golek bathi. Ning golek bathi ya nang pasar. Nek nang masjid ya mesti rugi donya. Lah nek nang masjid golek bathi ya salah alamat. Nah, nek urusan donya ndelok ndi sore, cek iso muji syukur, cek iso loman, cek gak medhit. Mugi-mugi sekedhik niki disarengi hidayah. Lan taufik saking Allah dadosa keterangan ingkang manfaati maslahai barokai gesang kita fid dunya wal akhirah. Lan mugia dipun takdiraken kalian Allah tambah dinten tambah sae sehingga sedaya mugia diparingi husnul khotimah. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyyatin shalihah. Al-Fatihah.